nama ibu ngapura nenaku yen ana salah lan luputku mangsan aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa muga enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Sukune wong tua wong kang tulus suci gedhe ganjarane awa sei sei yen ana salah lan lupaku tang rumangsane aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada rina wengi memuji marang kang kuwasa muga enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya siji sing lali ngendi ana anak wani marang wong tua yen nganti ana sewu siji sing wani suara kening donya ana sukune wong tua wong kang tulus suci gedhe kanjarane suara kaning donya ana sukune wong tua wong kang tulus suci gedhe kanjarane Top One Music masih kerja bareng konco-konco event multimedia, event digital, juga Diki Jaya, profesional sound system.